Ayo, ayo. Kena ambune ngono wis mangkon. Iya, iya, iya. Maju. Maju. Ngarep. Klaru. Segede ngarep. Yo. Nah. Ya. Ah, oh. Udah. Terima kasih. Oh, yo. Oh, oh. Iya. Oh, oh, ayo. Ayo. Oh, ya. Tos. Yo. Ya, ya. Wah. Aduh, aduh. Brutune loro diangkut. Apa jenenge bruto to? Oleh watu Iya, Met. Iya, Met. Ayo. Dan pas latu-latu nih Met, diam. Ya. Des, kenang apa? Latu-latu ning gedung ya, Bos. Latu-latu apa? Lah iki gadung apa? Kurang ajar. Ya ora apa-apa kok. Wong ki nggon papan ngene iki. Saanane. Disyukuri. Iya. Oh, ora kok kakean sambat wae. Aku mah blondong sesuk iki. Iya, ora apa-apa, kok bali priksa. Oke, alhamdulillah awak dhewe niki ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waduh, paling ora kompak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ngono kowe kudune karo disentak sithik. Mugi-mugi sing jawab salam tak dongake mlebu swarga. Panjang umur. Bahasa terake do muni amin. Lah iya biasa. Yo, iki acarane apa, Des? Acarane nganu nugel manuk. Nugel manuk. Ya, kuwi Pak. Ya ukara sing pas ngono lho. Titit lah. Lah manuk. Nah, wis mene, Mas. Iya. Sing nganu. Sing piantune pundi? Ayo. Ndi kamu? Singkitan pundi singkitan? Udu. Iki golek sukinah ngawur ae. Gun Tarjo iki, Pak Tarjo iki. Pak Tarjo. Ya. Tarjo gundulmu. Asidan. Endi? Jajan. Mas Bambang. Mas Bambang. Niki pun mantun dereng to iki. Oh alah. Wah. Bambang. Mas. Kowe gek golek andang klitian tekan kono. Dah, aja gesekke pring kena lugut. Aja gesek. Oh, kok mantap. Komet tekan dene ya. Pring kena lugut. Nah, iki sing jenenge sapa? Sapa? Namanya siapa? Sing asli Arya. Oh, Arya. Sing asli. Kok tekan Bambang iki sapa? Sing asli takoni sing palsu iki jenenge sapa? Bambang. Oh, Bambang. Bambang tambahi ya, Bambang kentolet. Bambang kentolet. Tak dongake. Sapa mung jenenge? Bambang. Arya muga-muga sehat selalu latar segine, bakti karo wong tuwa pokoke sekolah sing pinter ya. Iya to? Samane burung ya? Burung. Tak jaluk aneh. Aku mah malah mungguk. Ya wis, saiki tak lagokke ya. Kowe rono milu Mas Komet karo Mas Bima karo bose iki. Oke? Rono kae. Nah, kowe ya, aku melu rono kae. Rono, kowe iki sebagai dancer, oke? Dancer muter-muter, oke? Maju semuanya. Ayo semuanya ikut maju. Set milu Mas Komet. Nah, maju kabeh. Maju pol kono, Met. Kono kebon kono. Ayo Mas maju dulu. Maju. Ayo Mbak maju kabeh. Nah,
Ditoto loro. Burine ya. Alah ki dancer angel kanjanane kok ya. Sukini mesti kok yo. Ya Sukini sapa meneh to kuwi. Wis koyo ono ae. Ayo kene. Yo ditata barisane sing rapi sik. Kowe kono. Dadi rong Tumini, baris. tumini kene tumini. Yo. Kono ni. Oh alah. Nah. Kowe angel ki koyone ibu-ibu nganu ki, ibu-ibu pasar ki koyone ya. Ibu pasar. Yo. Ditoto. Ditoto. Sing arep loro. Baris dadi loro. Nah, iki megar iki. Hei, Sukini. Kowe iki sing sabar ora koyo ngono kuwi ora. Oh, Kowe sing arep mingko po ya aduh. Kowe sing kamu Mbak, Suminah, kene nah. Kene. Kowe kebon ngono. Ya ora ngono to, ming barisan kuwi. Nah. Kowe ayo Pak Dut kene Dut. Ora to uko ya kok. Oke, ampun nesu, Bapak. Oke, dirungae. Yo. Ayo, dirungae. Ayo. Kelpet. Sikile rapet. Nah, sikile rapet iki sikile rapet. Mbok yo sing cetha ora disingkat ngono kuwi ora. Yo. Tangan. Ayo tangane siap. Taju, tangane maju set. Nah, no oke. Dirungake yo kuping ora. Jumpal, jempole ngene set. Nah, jempole maju set. Blue anu buluk-buluk bibirmu. Blue B, mlebu lambe. Nah, ini se asae. Oke. Mudun. Dun, nah, sikile Mat. Kelkang. Sikile mekakang, Bro. Nah, didelok sik, Mat. Ana sing luka apa ora ngono Mas. Oke. Kelyap. Sikile siap. Ya, sikile siap. Nah, sikile siap. Oke. Dipandu dengan Mas Komet dan Bos ya. Oke. Adik alon-alon aja le joget ya. Nanti tidak gendelen. Oke. Lagune apa, Des? Lagune sing Manung Kowe iki ora sembrono ngono kuwi. Demeh demeh sepitan opo piye? Iya. Memperingati burung baru. Siap. Bentuk baru. Bentuk baru. Dirungake, Adik. Oke. Oke. Milike. Turino ya angel kadang-kadang krono. Wis ora donangan. Nah, ngono yo apik to. Rupa-rupa maling. Kowe iki kono no. Aku ning kene wae. Diajiro ti. Yo, dirungake. Kowe luru apa ya le? Le Komet. Ora pareng. Ayo. Alon ya. Jadi musik iki nanu ding tak didang tong dong tak Alon. Alon sih. Alon yo. Wong alon-alon ngetes bendelan ora. Engko nek iso banter ki. Bener. Pamet yo di kandang dewi-dewi Met. Wis ngasape kirae. Silitmu ora mampu. Jadi nek sing wedok milu ngarep Met. Jadi lho dikit manu ngene ya. Oke ya. Gerake milu ngarep. Dari mana Met? Dirungake. Gitu. Manu cicak rawa sing loro Met. Nangan sik, Met. Wong nek mbok kene ya. Oke. Dino iki kudu sip pokoke. Yo. Yuk. Alam sik. Manu intang teng tak dandang deng. Nah, saya awas ya. Manu cucak rawa. Cucak rawa. Dawa buntute. Allah. Buntute sing yang si goyang aduh enak ngono ki ya kowe ya iki piye maju Mas wong tuwa rapi perawat rawane yen bengi nangis wae Amargawati karo manuke. Wis, gantian Mas. Aku tak sing ngadepi sing rada keras. Ya.
Manuke keji dhewe. Sembrono iki. Wong tembang manuke kok iki sebenarnya. Yo, oke. Yo. Kita to, Des. Heeh, komandan iki. Kiwa ya kiwa, tengen ya tengen ngono kuwi. Allah. Kaya iso-iso. Piye? Prosesnya piye? Terlalu ngono. Oh ya dibelengin sih. Ya. Yo ditembangi ora? Aja dimplok. Aja dimplok. Aja dimplok. Kuwi yo. Malah kuwi iki kok ya. Oh, yo, manuke meneh. Manuke neh, Des. Ganti. Yo. Iya. Oh iya. Oh, ya, Yo. Sepasang manuk. Kok sepasang manuk toh? Kowe iki sembrono aja yo sepasang remaja. Oh, iya. Jatuh cinta. Oh iya. Yo. Sepasang remaja jatuh cinta di bawah Suhan Dewi Asmara. Kenapa nama di bisisan bintang-bintang serupa. Janji-janji setia kelilingan enam bermama. Nama tangga dengan nona nino nino no. Hey ho, nona no nona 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 nona. Sepasang remaja jatuh cinta di bawah awan Dewi Asmara. Aku kira apal malah sepasang uangnya ngendi papan dimatke kowe iki ora. Kandhane angel tenan iki. Wis men, wis ya, wis kembali. Anu perempuan kembali, adik jangan kembali dulu, ya. Kan kita bujang danau kita jengkelit ya mas. Jiro lu, Pat. Oke hurung. Kamu terakhir ya. Iya. Kamu jengkelitnya di kebun sana. Si orang. Ya wis met, ayo. Wis wancine awak dhewe lanjutke met. Heeh. Sing menghibur masyarakat kene. Sandalmu ndi? Cukup ndak ilang. Aku wis walu ilang kok. Iya. Cek kene. Diwae iki karo komet kene, met awak didongak gesek met. Kene. Didongak gesek. Kene. Apa? Piye? Aku Kok ya mandut. Ya wis, iki mikir dhek komet mendongak gesek. Ayo, kowe dongak iki met. Assalamualaikum. Alah. Kesuwen amat. Jade tak dongakne mugi-mugi enggal gede pikirane, gede ngano nopone masa depannya tambah jaya, tambah jauh, panjang umur, sehat selalu. Pokoknya manut omongane wong tua, pokoknya berbakti karo wong tua, pokoknya bejo dunya akhirat Dek. Arya dirungokke anggone wong tua matur. Nek ora kecepet manukmu. Wis ya wis ngono wae met. Nggih, iki wancine wis awak dhewe dikodhe ning jero kono. Wis wancine nglanjutke wedal. Lanjutke wektune awak dhewe sing cah loro urung do salto ngopo-opo. Awak dhewe pamitan mek disaltroke wong loro met. Nggih, nyuwun pangapunten ben wawule atur kula mboten penak ning atine panjenengan. Lan iki kelakuan awak dhewe sing kok kedak nyuwun pangapunten. Monggo Mas Bima kalih bose. Yo, betul. Jengkelit awak dhewe kita pulang. Rasane. Kowe bali. Ya Yo, saiki. Joget sik ora? Ora. Kurang ajar ngapusi wong tuwa senengane. Yo, salto yo bali ya Mas ya. Yo, salto sik. Tundung tang pangger. Ayo, satu.